Rasa kasar ya mas, rasa kasar gue mati. Hei, hei, yo kasarnya. Hei, kayu, kayu. Hei, hei. Halo Mbak Erna. Ya mungkin gak ayu. Pada tindakku tak payung menang satu syarat tinggal dan lupa opo rawati tinggal kula purun ngeloni wong lekan golek mung-mungan niki blanja napa mbak yo badhe tinggal ampun kula mas sampean ampun kuciwa kula ronda anyaran ditinggal lunga awan-awan lunga blanja pasar baik perawan rondo kanggo sing paling penting Mbak Erna ning Semarang mas tuku gelang apa anting-anting josu malang ya ben rondo dijamin Erna kebleng Mbak Erna Indonesia Pak Hadi ya pundi Kak Ayu Kak ya pundi kadengaren tindak wae ora numpak keri dhewean apa ora wedi tindak nganggur kula purun nandhani AR spesial keleresan mas alias kebetulan belanjane kata rada kabutan yen purun mas enggal-enggal ngrencani tekan ngomah mengke kula paringi sampur ikan sampur ki atus sampurna kok karo jemenek mangko Pak Du nggih matur banget tobe wong lekan golek momongan niki jojo napa mbak yo badhe pindah Blonjone pasar paing perawan rondo kanggo sing paling penting Mbak Erna ning Semarang Pak Hadi tuku gelang apa anting-anting josu malang ya ben rondo dijamin komplit lunga blonjone pasar paing
paling penting. Ampun Mas sampeyan ampun nggo jiwa kula randa anyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blonjo ning pasar paling. Oing-oing prawan rondo kanggo sing paling penting. Tuku gelang Mas, tuku gelang apa anting-anting josoman ya ben rada dijamin kemleng.
sia-sia. Matur sembah nuwun Mas Eko, padha